kari ngastino jaring nanti misung-sung kabagan kunjuk paduku kanjeng koko Prabu. Naliko tentrem wontenipun negari ngastino ulangan nyam kamuk tening negari ngantos bebasan tumpak punjen sinunde boyok. Kula menika tasih gagah perkoso. Tasih jangkep panca indriya kula. Ing menapa? Saren garing astina wonten payo-payo Bapak Prabu mboten kepareng parentah ing kula kedah. Jumangka ing payudanan wingi kridaning Pandhawa lepat kula wonten pundi Bapak Prabu? Aja karo tampa dudu kuwi sing tak karepake. Rasane siat tidak timbali pun kakang kepingin andum gawe mbayumu Banwati Umsekno ana telenge alas kang sepi arep sanen keselamatane aja nganti goreh rasane aja nganti kecuan atine apa sak pamundhute ladenono yen perusia dia jejen hangan dia sopo kan isih setia marang negara ngastinmu hangan dia babut perangutani kawanen noleng berarti mbak ayumu tumpak noroto kentono ojo nganti keberdukan ampiani. Duh, koko Prabu terus semua yang kulo sandang menengah terus kulo semua agengipun anduwa kepareng paduka pakaryan menika ingin namung badhe kulo tindakaken anut kadewasaning kodrat kulo nyuwun pamit koko Prabu suwawi kakang mbok kulo dherekaken yen kartuarmu sinuwun nadyan paduka sampun kepareng cedhak ing payudan ing kepareng wenget. Bila Pandhawa menika kadang paduka piyambak sinuwun. Kitianipun Prabu Duryudana Kang Amasta Kyai Pamuk
gedene pitung turangga teji. Karana wis dangu Denya Suwita Prabu Duryudana. Sanget Denya Anjilma lekasan lulut. Nadyan wujuding gajah pangraitane tanpa beda kaya manungsa. Dumi Prabu Duryudana mijil saking raton. Gajah ke pamuk medhot saka wantilan tanpa srati. Lumampah kaliyah-kaliyah. Nyaketi unggianing Prabu Duryudana dupi wis parek. Padha sakala anjrum regedeg swarane. Gading kalih tinucaking siti telalia mlungkering bumi. Ambegek begek kanang duwe rada upama bisa tata jalma. Nyuwun priksa ing ratu gustine nedya tegak ing pundi dene wis samating kewuh. Angrasuk kaprajuritan nyuwalangkap angin dong warasto nyengkelit turiga amusti tondroso ngasto pedang ligan milanggraito Prabu Duryudana mesem jroning wardaya. Gajah ke mamuk ndak jaluk gawimu Rono negara Ngastina Ketaman Grahana Surya peteng jagatku. Kepengen ngilangi keliling netra kang caran aku kudu bisa numpes Pandhawa. Mboro kake mendhak omaneh. Jenenge ngesun kepengen numpak ana ngekitokmu. Yen nata sira sawijining gajah kang lantip pangraitane, ayo tutuh nondi talan kanjok ing payudan jroning aku durung kelakon adu arep kalawan para Pandhawa. Kepengin lang mereka daya gawe lagi ting perang bisane numpes Pandhawa murgadi mendako mendak malih gajah ke pamuk ya tantu taliwondo Prabu Duryudana yang tak gitu ingkan jangan deh kaya lumampak karuya Thank you.
pandhap saking titian Wirado Prabu Duryudana karana mulat imbanging muker ana talaga kang meninging tirta banyune biru maya maya kepasan kena kinarya ngilo. Katon asli Rengganing Talaga inudat ana tetukulan kekembangan-kekembangan kang gandanya harum sumarbak Gondowangi sumlamar lumrang lir Banjaran Sari tengahing Talaga kang ambane sewu yojana mubeng akeh taratibang kang padha kumambang dasare papaning mino-mino kang mapan ing kulamun tinandra wantine bedhug tengane obahing mino kecraping toya kasoroting Bagaskara kaya Kartika silih pernah dadya jendhem jroning tias Prabu Duryudana mino teka mangkana pangandikane Jagat Dewa Bathara kaya lan disi ana kene kowe ngombe sak marmu iki ana talaga kang banyune bening mung aku titip usanaku kaprajuritan lan kekamanku kabeh iki tak tumpangake ngidilmu no iki makutha kaprajuritan no iki pedang ligan no iki tondroso lan iki binti nak tumpang agono kikirmu weling kumaran kuwi Gajah Kyai Pamuk yen nganti ana manungsa kang nyedhaki kuwi nedya terpi milik marang parang kang tak titipake kuwi aja dadak nganggo tetarenan wong kuwi paten ana aja aku njaluk pamit kepengen numpetan ana teleming tlaga ana sak ngisoring taratibang kang mambang kae Prabu Duryudana rumaos dendem satemah dinem tentrem dene umpetan ana sak ngandhaping taratibang kang kumambang kelenging talaga tatan kawursita ingkang ndhalang umpetan ana wau kawasa gentos ingkang cinarita
kang ana pasanggraning Pandhawa orinten talutan kendhatenya anggung anggegala Sangya Wadya. Haglar anglir mendung paing para wadya bala kuswa kanggo samya samapta dedameling ayuda angupang pesanggrahan agung lah punika ingkang winastan pasanggrahan
Pandhawa Mandala Yuda. Teh para brahmana kang samyangepung hambrengeng nglir permora muji sesanti murih sayaning Pandhawa. Kutuk makendeng kendeng kuku sing dupa kumelun yayah sundulingan toriksa. Amiwi jenggem kang samya sasana ing kono tuhu punika para satriya agung sang Pandhu putra ing Winarendra Ngamarta Prabu Puntadewaya Prabu Darmakusuma Prabu Yudhistira kuna talikrama sadha dwajakangka ya sang Ajata Satru tinyelenggah tumungkul peteng pasemoning wadana cakep kang asta sinten ta ingkang angapit apit lenggahe sang Puntadewa kadang sumendhi dalasan maruju Raden Nakula miwah Raden Sahadewa dening mantorong prabane kaya rintang rintolah menika narendreng darwati hadi dulu Prabu Kresna ya Prabu Padmanaba Kesawasu Dewa Danardana ya sang Narayana Wisnu Murti dening ngagayah prayet ning kemuh kaya lintang bima sekian nyuwak tutuk ing naga lakunika panenggak Pandhawa satring munggul pawenang. Mengasih Raden Werkudara ya Raden Bimasena. Wahyuninda kusuma yuda kusuma dilaga ya sang Bharatasena. Mabuka yayah kondem pertolo tananilah punika raja putra ing pantro radio putra Prabu Drubada ingkang kasih Raden Tresna Jemna kang pinasran dados senopati ning gelar Kiting Ayuda paparing mingkin lapunika sadreng sula bumi kasih Raden Arya Setyaki Raden Singa Mulang Daya Wersni Wiraya sang Lima Kunting Dangudenya samya pepanggihan parandine wiwit pertaing surya andung kabedhug tengange saklimah kewala tan wonten ing kawiyos pangandikane
Kut nyanyi Prabuk Hai wosung kaleng jas Soairin Biar yo werkut koronajan Rakyat di penebus Citra mong dena badra mreng padhara luhung anetya purita Nyanyi katanya pun kadang Dimas Perudoro ditengahkan kuopo mengkene rasane wong tua kang melu nanggung Allah beci ing lakon nganti gelem ora gelem ana kala mangsane sok bingung dene mungguh bingi pun kakang disabatake saka nyawang glagak pasmone kadang tuwa Yayi Prabu Puntadewa saka petunge pun kakang wiwit mau pethak ing Sang Hyang Surya nganti iki dungkap beduk tengange dinea para kadang kang padha ngadeg kalebu Yayi Trusta Dumna apa dene Dimas Haryo Setyaki miwah pun kakang jelasan Yayi Werkodara dile ora disabawa gedene ora dikanthi wawan pengendika apa ta mungguh ing kengakarya sungkawaning penggalih katitik songko tepuning wimbo petenging pasemon kang sarto sedhakep kang asto ditengahkanku apa Yayi wong meneng mono malah angel tangguhe tak aranono susah kini ora kelair opoto kangen jalari susah tak aranono nesu nesu nyang sopo lantak hitung di tokangan andang luput mbak kakanku sak mestine kudu serengen marang sopo wae kejobo marang sideng kakanku nanging nganti wuh nggonku bakal minangkani pancen mulai si akeh kang padha dirembuk kang dadi uger paugeraning irembukan iki kabeh mengko mung udrintuk sarujuke mbar bakanku diwasaku nyalem mung ngetumpang kaya daleming yen panemuku
ora dipael luwiba kaya ngapa gelane atiku mulo aku ya meneng wae. Ngono. Lah yen mung meneng wae apa bakale mangkat Bratayuda iki? Apa Bratayuda mung kemantung wong siji? Bratayuda iku lakon kang padha sinandang peparengan. Sarujuk apa ora sarujuk kakangku nanging kudu dicintake anut kadewasaning kodrat bener kandamu nanging luput tumraping tata cara upamane sing ndi najan pun ngakang sawute wis dipasraya murba wasesa lumadining Bharatayuda kang sarta rakit gelare ngaprang mesti pasrahake marang yayi terus Trajuna nang ibarat wong negawa ngono luwih antep yen kabeh mau uga wis nampa pengendikane kadang mutuwa Yayi Prabu Puntadewa. Yo apa ora prayu di tengah kangku kang luwih tua tumuli napa luwih kisik ngono kira-kira ora dadi remuning penggalih ya Rutara sajake ora jadi kula sampun dawek anggen kula momong penggalihipun Yayi Prabu Puntadewa wiwit sami maksih muda tumaruna ngantos sampun dungkap lalu yuswa senajan tak-takan ing mekaten mau sampun dangu nanging pun kakang taksih bingung menapa to sababipun dene Yayi Prabu Puntadewa nggung kendelan kewala senajan pun kakang pinanggih werda menawi wonten satunggaling tingkah sarta lampah ingkang kirang ndadosaken renaning penggalipun Yayi Prabu Puntadewa pun kakang sagah hanajae seduka ingkang pinaringaken koko Prabu sampun ngantos kentu menampi dene wontenipun kula namung kendelan kemawon mboten sabab ketuaning manah labet kirang kelesan koko Prabu anggenipun ngayomi kula sakadang nanging kula nggung kengetan guguripun pandita ing Talakanda Sang Mahatma Bisma ingkang nyatanipun sampun kotang kesaenan dhateng kula sakadang wiwit timur ngantos prateng dewasanipun upaming ibarating tiang nyambut anggen kula nedya nyaur sambutan upami remo kula bodoli mboko setunggal ngantos ing mangke pundhating gesang kula mboten saged rampung ewadini koko Prabu para Pandhawa tolongun tapaken sedanipun wonten madyaning Bharatayuda alantaran kadang kula pun mara Srikandi wonten malih panunggilanipun Satriya Gumirata tiga panjenenganipun Kanjeng Eyang Seta Kanjeng Eyang Utara miwah Kanjeng Eyang Pratsangka tetiga para satriya agung ngrabasing Kurawa temah gugur wonten madyaning Pontobatah Koko Prabu kasusul anak kula Bimanyu anak kula Gatotkaca ingkang anggung kinadang binjang kedah sumambet lampanipun para werda
palandine kasempi ing ngaradan kekalih sami gugur wonten madyaning Panta Bakah. Maksi wonten panunggilanipun panditeng saka lima bapa Druna ingkang selami-lamenipun tansah dados guruning Pandhawa kalebet kadang kula Werkudara. Nalika semanten pecah siya pinagas jangganipun dening kadang kula pun terus padmena tinidra saking wingking Koko Prabu ngopo ya iki Koko Prabu monggo to kapar mula jenakan yang ini pun paling jauh gue gojo tingeng wong semini gue ising dinut mong wong siji anggeri atek mudo yang kabeh rubuh yang gue jejek kabeh jejek Werkudara opo priyen lakoning para Pandhawa misuk perkara kandhi nganti tansah klibetan ana padoning mitranipun kakang nalika angsae pepunden mingawangga kakang Prabu Karna inandingan dening Arjuna nadyan sak nyatane para kang padha tumandang ing perang mau rebut kautaman nadyan nganggo dasar apa wae nanging tanteping rasa kadangan ora bisa dilangi amarga kendhit dening nggone tepi kewajiban Koko Prabu sareng Kyai Pasopati ingkang bedoripun adapur lan tumanggal lepas saking kendhengipun Arjuna nyanyingi jangganipun kakang Prabu Ngawangga andalari sedo wonten ing payudan dados somlopo ingkang badhe sinandhangan dening para Pandhawa.